Panjenengan kok ya nalindra pinter kok. Lah iya, lah nggih. Mula nek kula Sedewa takon iki piye to iki? Takon mrono ini Karti Sampeka Petruk. Wah iya, heeh. Lah iya to? Ah nggih. Kowe percaya karo aku apa ora? Pinter tenan ya. Gumun lah. Saben-saben ana kerepotan tentang Senopati aku matur Ndara Kresna iki mesti duwe iguh. Oh iki ngapa ya? Mboten napa-napa gumun ngono. Wah, lulusan ngendi to, Mas? Lulusan ngendi? Mboten kok sampean kok ya ngerti kabeh. Mula aku dadi pujangganing Bratayuda, dipercaya dening dewa iki merga aku ngerti kabeh Petruk. Dadi nek misale sing maju niki ngoten jenengan janjane pun ngerti mungsuhe kudu niki. Lah iya, mbok sing mati kono apa kene neng mengko undu-undane Pandhawa sing menang. Dadi niki Pandhawa mengki menang, ya urung karuan. Sing sportif ah ngomong sing anu lho, kata-katane iki sing mau muni menang saiki muni ora iki positife piye positife? Niki nek Pandhawa menang kula tenan bangun omah kula. Kula nguncupake syukur ngersane Gusti, omah kula nika kula mbroke. Terus pondasine kula gedhekke. Anggep wong bandane Pandhawa wis entek nggo perang kok kowe njaluk sapa? Wah to. Lho lah iya no ya. Oh ya wis ngono kae wae wis. Wis asal bangun omah wis ngasal ngono kae asal dienggo ngeyop ya, Gong. Aduh, nggon aku wis tak mbrokke separo. Wis ora ndek dana to, wis ora duwe. Wah, wis terus. Ya ngenteni esuk taun ngarep mbok menawa kontrak meneh. Lah iya. Lah arep apa? Arep apa? Weluh. Ramayana ya enek. Lho. Patine Dasamuka sekan sadurunge perang Sarikuda Palwaga ki perang Munyuk Rabuta ki ya apik. Apik apa? Apik. Aku nek mbeker ki ra ana sing nandingi. Alah, lambemu ora. Jajal apa? Dinggo promosi. Ayo jajal. Iki munyuk tenan iki. Menjuk tanda tangan kontrak. Ora usah ngarep-arep ngono kuwi, Gong, sing jeneng bejo utawa rejeki iki rak gumantung sing gawe urip. Nek Gusti nitahke awake dhewe diparingi rejeki meneh ya lumantar KR kene iki iso awake dhewe entuk rejeki. Petro, nun. Iki mungsuhe nek dudu KR, anu apa? Wah, wis. Kresnane ya aneh ora. Senengane ngelucu ora. Aku iki ketonto omonganmu iki lho. Anggere omongan karo kuwi sok nganti klera-kleru ora. Terus pripun? Ngenteni Surup Surya, mengko yen wis Surup Surya ana iga pretika saka aku. Barengipun bendaramu nek Kula Sedewa kono tindak mrene. Nek Kula Sedewa, iya. Saniki, iya. Ngono. Nek temandang cekak-ceket. Bareng. Waduh wis ra disiapke wis. Wis ra sida wis badar wis. Badar piye? Wah wis. Sing disiap wayange ra disiapke. Nek Kula Sedewa kok ora di. Oh, nek Kula Sedewa to. Oh, ora mau-mau kok ya. Ngono. Ya. Timbali ke neraka kok kendel mawon. Wis sampun. Kula nek dikongkon cekat-ceket kok. Endi? Lah niki menggah teng wingking panjenengan. Yahina kula. Wonten Jawa ora, Bu? Yai Sedewa. Wonten Jawa. Kowe jane nek ora mbok beda aku ngapa to? Dupeh aku ki bendara sing ora tau nesu terus pendak dina tok bebeda tok guyoni ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Ning Kresna ki ya iso nesu lho. Nek nganti aku nesu sirahmu tak cokro engko sigar piye? Aku ora melu-melu. Aku ki ratu lho, Petro. Aku ki ratu.
Arep aku mapan ning Tegal Kurusetra ning negara Ndarawati aku ki disembah. Bendaramu Pandhawa nyembah karo aku. Lah aku mentok jak gojek tok guyoni terus. Aku ki ngarepe sowane nek Lasdewa. Kok tok sowan ki wedhus-wedhus iki apa iki? Kowe iki wedhus kok ya rene to kowe iki? Ora elek no. Iki bajuri iki ya ning kene iki ya ngono. Ngene ra. Ndoro nek Lasdewa. Iya, panggere pisan kas guyon kitenono. Tak kepruk watu sirahmu modar. Wah, ora. Wah, kok tok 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 tok. Emoh, aku ora guyu. Aku tetep ora guyu. Aku tenanan iki. Nek kowe sembrono, kowe tak dukani tenan. Mangkat ora? Tak hitungi metu ora mangkat tak pecah sirahmu kowe. Bola tenanan iki kresnane iki ora. Ora gojek karo kowe aku monggo. Keseriusen ora. Pun. Endi? Kuwi. Boyo sing apik. Ha sampean yo galak ogah wae. Oh, golek bendara sing penak-penak wae, bendara kok anarkis ngono iki gah. Ngerti ora melu aku. Nek kula wonten dawuh ora Bu Sedewa, wonten dawuh ora Bu. Lah iki tenan. Lah ya tenan ora tau ngapusi kok. Wis dadi bali kene, maju kene. Iki wis taken dawuh ora Bu. Carian putra lamun kawekasan yeka wis anggene maya Wisnu Pratenta yeka wis anggene maya Wisnu Pratenta Yayi peranganing Pandhawa ingkang durung katon nyambut gawe mung sira Yayi sakloro. Merga saka pangeranipun Kakang durung ana mungsuh ingkang sak traju sak bobot kelawan kekuwataning sira Yayi kembar sakloro. Lah iki ngene. Monggo ingkang maju ning pabaratan dina samengko ing minangka dadi senopati ning Ngastina ora liya kejaba mung Paman Prabu Salyapati ing Mandaraka ya wakmu dhewe. Iki yen ora kowe ingkang mapakake tangel lamun Pandhawa bisa unggul jurite. Tan wurunga Pandhawa bakal ludhes keles tanpa sisa. Kang mangkono Pandhawa bakal kalah jroning Bratayuda. Menapa inggih badhe kelampahan kula mengsah dhateng tiyang sepuh kula piyambak. Sing wis lakon ning Bratayuda ki ora mung kowe tok nggone ngadepi marang wong tuane dhewe nanging pirangane wis akeh. Wis akeh. Arjuna kudu ngadhep marang kakangne dhewe mangka tunggal ibu. Kabeh mau ning jroning peperangan aja metung kuwi sedulur apa kuwi wong tuwa apa kuwi pepunden apa kuwi sanak kadang. Yen wis wani ngadeg ana ing barisaning mungsuh cetha kuwi mbok anggap mungsuhmu. Mula kang sangka kuwi mengko sak suruping surya kowe sowana wakmu Mandaraka ning Pakuwon. Jroning sowan iki mengko kowe aja kok nantang marang wakmu Mandaraka nanging kowe pasrah pati, pasrah bongkokan. Sowan ning Pakuwon ning wakmu Mandaraka pasrah pati urip. Sebab ingkang bakal pinatah senopati dening panjenengan ingsun ya mung kowe sakloron. Kowe ngaku yen ora bakal iso napaki kridaning awakmu ing Mandaraka, mula bengi iki mengko kowe pasrah pati urip. Inggih, ngestaken dawuh Kang Prabu. Putra ngestaken dawuh lajeng.
Inggih dadosaken dasaripun menapa dene kula dadak pasrah pejagesang mongko nyatanipun kula sagah dados senopati. Wis to, manuta pun Kakang. Ora usah dadak nyelaki dawuhipun Kakang, manuta pun Kakang. Inggih. Pasrah pati urip parang awakmu ing Mandaraka. Mengko bakal ana dalan nggone sira sakloron bisa unggul jroning peperangan mengko. Inggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit to, Prabu. Ya ya. Nek kula sedewa sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Muga-muga rahayune sekala ya Yayi. Mesakake Den. Nek ndarana kula sedewa mengke dugi pakuwon pinanggih karo wakne nek ngendika utawa blaka suta nek dadi senopati terus ana murkaning Prabu Salya piyai loro mengke dipejahi teng mriku pripun? Ama rumangsamu antaraning Petruk karo Kresna kuwi pinter Petruk napa piye? Iki kok salah terus ta aku rumangsaku iki? Kula niku namung takon, nek pun digenahke Petruk iki ngene ngono. Niku kula wis trima ora sanduk atos ngoten niku to. Lah iya. Apa rumangsamu rasa kuwatirmu kuwi terus kowe awas tinimbang Kresna napa piye? Kowe iso mesthekke nek kula Sedewa engko mati napa piye? Lho mboten kula niku takon. Kula niku mung takon, nek tekan mriku nganti dipejahi. Ora ya wis ngono penak kok. Wah, wis iki gawe masalah iki. Suwe-suwe tak tantang lho iki suwe-suwe. Kabeh mau ana aku, nggih. Merga wis padha percaya karo aku, pendhawe percaya karo aku. Nek nganti do orang percaya karo Natandrawati ya wis ben nek kon mlaku dhewe-dhewe nek ana apa-apane aku ora tanggung jawab. Wah, nggih. Ampun jenengan kok ya Narendra pinter kok. Lah iya, lah nggih. Mula nek kula Sedewa takon iki piye to iki? Takon mrono eno Karti Sampeka Petruk. Wah iya, Lah iya to? Ah nggih. Kowe percaya karo aku apa ora pitados jenengan niku pujangganing perang Bratayuda kok kula nganti rapi ados niku sebabe napa? Lah iya. Waduh bablasen iki. Mula dinteni Surup Surya mengko lan baline nek kula Sedewa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Petruk Nun, Werkudara wae awat-awatana. Oh nggih. Aja nganti kebobol Barat Candrabirawa nyedhaki pesanggrahan Randuwatangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Saniki. Iya. Lah apa sesuk? Oh nggih. Saniki. Heeh. Sik. Panjenengan rada mrene ngono aku tak liwat ngono lho. Ndak nutupi wong edan ora.